Dados guru kula sampean dakwa menawi ngaku-ngaku Gusti Allah. Lho iya lho Rek. Lah kok ora piye? Lah ketemu Barago. Alah gurumu sing metu kok piye? Niku jane mboten ngaku Gusti Allah. Kok ora? Ngoten niku nek kula sing mestane sing goblok niki mboten guru kula. Kok ora? Sing goblok niku sampean. Kok goblok lho? Nggih, kelantu anggenipun nafsiri. Lho kok aku kleru? Jajal. Kanjeng Sunan Kudus ugi wonten Kerengga sawa. Assalamualaikum. Diwang Suli. Waalaikumsalam. Lho sapa kowe? Wis sawa. Aku kepengin ketemu gurumu Siti Jenar. Ngono. Jawa Bali. Mboten wonten guru kula Siti Jenar ingkang wonten ing Iya ngono. Maksudane kuwi. Kanjeng Sunan Kudus, yen ngono aku kepengin ketemu ingsun. Jawa Bali matur kabeh. Awangsul. Ingsun boten wonten ingkang wonten Allah. Yo ya karo putus. Nggih. Nah, sareng mlebet le medal. Allah ora ana sing ana Siti Jenar. Lah ngono to jenenge. Apa ora aku Gusti Allah gurumu? Nuwun sewu. Walah dosa. Ngeten niku kelantu anggenipun nabi. Kok kleru? Nggih. Mila Guru Agung Syekh Siti Jenar matur ora ana Allah, ora ana Siti Jenar sing ana ingsun. Ora ana ingsun Sing ana Allah. ora ana Allah sing ana Siti Jenar. Lho, ingsun lan Siti Jenar apa dening Gusti Allah niku kenging dipun matani manunggaling kawula lan Gusti. Kawula sinten? Kawula niki kita sedaya nika panjenengan kula. Gusti sinten? Gusti Allah Taala. Menungso utawi ingkang rasuk agami Islam mesti gadah panjangka benjang mugia saged pinanggih kalih Gusti Allah. Lho nggih ta mboten? Lho nggih ta mboten? aja ngono Kang. Aku wis tuwa kok bojong rono terus Kang. Lho mboten niku nggih ta mboten? Iya. Sampeyan kepengin cedhak kalih Gusti Allah ta mboten? Ya. Benjang sedo penjara dipapanaken wonten swarga ta mboten? Ya jalukane ngono. Lan mila menika dene Gusti Allah lan kawula ibarate srengenge lan rote. Longan lan galene. Mula ora ana sorok nek ora ana srengenge. Ora ana longan nek ora ana galene. Lho nggih ta mboten? Heeh. Nek mboten napa-napa, wong gedhe ora kurang panyatan wong seneng, ora kurang ing pangalembon. Lah iya, Kang. Nggih, kono sampean gedhe menapa? Ora, aku ora getih kok. Lah, saniki kula tak takon. Takon apa? Rikala Guru Agung seda dados asublang. Asublang Kang. Ngoten niku nggih menggawe ing Islam. Lho, wong Islam iki ndek pabran. Enak ya ora? Wong Islam iki ning dijagat asu iki lamun disenggol kuyo najis muwalatoh. Nek dipangan iwake haram. Mulane Nggih, aja ngoten niku nggih disuceni ati. Roti. lho, lah kok ora? Ya disuceni Kang. Nggih dipangku tiyang. Ya dipangku, malah ngene kok. Mergo gurumu Siti Jenar iki muridku. Nalika gurumu disuceni, iki sing mangku aku kok. Kang. Sing mangku ki aku. Sinten? Sing mangku ki aku. Lah matur nuwun ngono, Kang. Gurumu sing mangku aku oleh. Matur nuwun kowe mesti. Masyaallah, nek ngoten kula saged ngertani sampeyan sangan Sunan nek Sunan Najib. Lho aku Sunan Najib sampeyan iki. Najib. Wajah. Lho kok
lan ngendikane won asu. Najis. Nek dipangane wae. Haram. Sampeyan kok mampu asu. Najis sampeyan. Jangan asu. Sampeyan Lho, aku mampu asu. sudah jasate dadi Dadi asu. Lah nek sampeyan Pak. Nalika disuceni pancen aku sing mampu. Mergo aku kuwi ngerti nek asu iku najis. Bareng ngedusi jasate gurumu Sesti Jenar sandang aku tak buaki. Jadi aku ra sida dadi sunan najis. Sandang aku tak buaki. Sampeyan dine ketempean najis. Iya no. Ora tani nuwat ora balunge. Sampeyan balik neko. Balap piye? Sampeyan ngene kula sumpah. Ngene lho, Pak. Nggih. Kowe iki aja bento boleh. Bendo pripun? Kowe iki mung Siti Jenar kok goblok. Sing goblok niku. Kowe iki mesti krungu. Aku iki wali, aku iki sunan. Aku iki kulino nyumpah kok mbok sumpah. Wali niku menungso ta mboten? Menungso. Sunan iki menungso ta mboten? Menungso le. Menungso niki aja menang-menangan. Gelem nyumpah nggih kala mangsa gelem disumpah. Ngono. Nggih. Kudu gelem. Oh, pripun? Iya le. Wong sumpah blok kok. Wani. Kantos salah tawe. Apa nyumpah? Ajeng sumpah niku. Aku lu kok. Nggih. Masyaallah. Apa mbok sumpah iku? Nggih. Iya le. Iku kok blok kok ono apa le? Kakang Bonar. Kamu niku wali di Ustaz. Ya. Upami kok sumpah kula jare-jare sok tak mulai tabrak motor. Tusok. Ya muga-muga kadung sunan matane. Kowe malah aja ngomong karo Oh nggih. Ame ojo. Sampeyan nek nyumpah nang dina apa? Yo aku kita suci Al-Qur'an le. Ngoten nggih. Ya. Nek ngoten sampeyan ajeng kula sumpah nangge. Lontan. Pripun? Bocah. Kowe mangko oleh kitab nang kondi. Lho king masjid. Lho kok oleh kitab barang. Lho masjid mesti enten. Aja ngono le, ora apik. Aja nyumpah nganggo kitab walat mengko. Andane Sampeyan wali kawat kita. kita. Kanjeng Sultan. Pisan malih kula nyuwun pirsa. Wonten pundi makumipun Guru Agung Syekh? Mangirian, mangirian. Lontan. Ajeng ana. Kowe kok nak sawat tekan ra mbambong sak tanggal-tanggale. Cakok. Ngene lho le. Kowe nek takon makome Gunung Sesti Jenar. Nek saiki mbok sapa wae ora bakal paring pawagran. Pripun apa? Sebabe kudune aku sing mangsuli, sing duduake. Terus yang napa? Ngene aku semoyo karo kowe. Aku njaluk wektu gedene 40 dina. Kowe nek jangka 40 dina kowe rene tak duduhke makome Guru Sesti. Sesuk Ya, yakin yakin. ning kita sih. Heeh. Iki sekawan dosa dinten. Kok sampean mboten nuduhke makamipun Guru Agung Syekh Heeh. Liwat kula hati-hati. Hati-hati Mbak. Ratok ya sampean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes. Jadi kok kira-kira wae. Masane wedi mbok piye aku. Kawas karo bayi. Wedi to ora blas. Wong lek saking aku
Yai Sultan. Menawi lakinipun cepatan kula nika boten saged paring pawasuhan kados Ngene. Oleh kok dalam waktu iki mergo aku duwe akal. Lontang kuwi murid si Jenar. Siti Jenar kuwi kekasih Sunan Kalijaga. Ayo kane. Ben dikandhani Kalijaga dhewe ditimbali mawon disana. prajurit. Nindakane kadelaru. Kanggo supaya kang sahid sowan marang Pak Bintoro. Kakang sahid ke Kakang Sunan Kalijaga. Paring pangandika. Mesti mawon panjenengan kaget ing wekdal sakmenika ingsun timbali wonten ing pendhapi agung ing Kasultanan Pak Bintoro. Damel kagiting manah. Katemben kemawon kula mulang sedaya para murid wonten ing Kabilang. Dumadakan wonten suwanipun kawula yen to dinten menika kula kedah sowan wonten ing Demak. Wonten pidatos menapa? Ing Kasultanan Demak Bintoro wekdal sakmenika kaseputing mendung anggendanu. Kados tumindak murid swing Kendhasawa kalebu lontang Semarang saandhanipun. Ing wekdal sakmenika pinggah unjuk rasa ngepinginake mangertosi sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar. Dipun sahak datiki Patih Wonosalam dadekake pasukan perang. Prajurit Demak sami kalah Kakang. Demak kawon. Ngene lho, pancen sing duwe karep supaya kowe teko ki aku. Ah, iki Dalan tadi iku dalan. iki ana perang. Sing dituwake karo Lontang. Lontang mau karene takon gurune Syekh Siti Jenar. Apa bener mati ing Demak diwangsuli karo Yai Sultan. Kang angka loro apa bener matine dadi asu belang nyang. Tak wangsuli aku, Sampeyan wangsuli beton pejaipun jasadipun malih dadi asu belang. Ya iya, Iki sariawan ngomong loro iki. Sak mlakune entene jopelok. Lajeng Ayo tawang sulit nek pancen gurumu matine dadi asu belang yang jasad. Sultan pripun Lontang ngamuk, Lontang ngamuk. Nggih. Lha entene ngamuk, malah kowe roh ngono mbok watak biasa mbok. Aku lek guru apa dibaca, Sampeyan Aku apa dibaca karo Lontang. dibaca. Apa dibaca Lontang, Sopo Kok syukur? Aku ki sapa? guru kula. Lah, guru apa dibaca kok syukur? Ngeten kula tak takon. Salam mati insan fikni insan. Ana guru kok diwaneni. Ana wong tuwa kok aku bacok karo wong liya. Iki mesti ana perkarane. Perkarane apa? Nganti Lontang nesu ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Perkara iku mang lho, asu belang yang tak wangsuli. Dek takon apa ya kan? Aku tak yakin, Apa bener nak Guru Agung Syekh Siti Jenar mati jasate malih dadi asu belang liang? Ya ora, Le. Lho malinge seketek. Lho kok malinge kecekel? Nak ana lakon Lontang ngamuk ning Demak. Sing tak salahke dudu Lontang. Sing tak salahke ora Kanjeng Sultan, ora kawula ana ing Demak. Sing tak salahke sampeyan dhewe. Lah kok kowe nyalahke wong tuwa? Saiki nak Lontang iki pejahipun jasate mboten malih dadi asu belang luyang. Nanging kenging menapa Rama Bonang kok wara-wara nak matine dadi asu belang luyang. Ngoten niku jenenge gara. Rama Bonang Apa? wong Islam iki padha rukun. Islam iki rahmatal lil alamin.
Nah sampeyan gelem elek-elek marang sepadha padaning wong Islam iki ndi sing kena diarani rahmatal lil alamin. Iki jenenge saudon utawa fitnah alfinatun janatun minal qadri. Wong kok gelem fitnah marang liya-liyane iki dosane luwih gedhe tinimbang wong kae kok mateni wong. Mula ya Rama Binang, sampeyan iki wis tuwa. Sampeyan iki wis kasebut sunan. Apa to kang kena diarani sunan? Subi maknan piting budi poing kawruh. Ayo weruh sing apik, ayo ditularke kabeh para wong Islam. Aja seneng tumindak Allah. Asantum li angkusikum asantum walaha. Sapa sing tumindak Allah besok ya ngunduh Allah. Sapa sing tumindak apik besok ya ngunduh apik. Tinimbang kowe isih entuk kalodhangan diparingi umur dawa, ayo padha tumindak sing apik. Wis iki ae. Wis mejawa. Wis Saya tak bener tok. Nah, ajar selesai. Aku ben cetha. Kowe kok lehmu mejang wong tuwa. Kowe lho le. Ora ngrumangsani. Umpama kowe iki biyen ora ketemu aku kuwi dadi apa? Kowe cung. Sampe nambane wong lho ngerti. Sapa to Sunan Kalijaga kuwi? Sunan Kalijaga dumadi saka Raden Said. Brandal Lokajaya. Kowe iku lho tilase bajingan. Tilase gento, tilase rampok. Umpama kowe ora ketemu tak baekat, kowe isih dadi bajingan. Kowe iki mbok eling hit. umpama kula niki bajingan. Heh, Umpama kula dhisik niki maling. ya, Ya wonten gurune. malang to ana gurune. Wonten Malang gurune sapa? sampean. Lho, kok aku gurune maling? Kula murid sinten? Muridku. Anak kula maling sampean tak gurune maling. Ngono. Sampean kene Piye? Lho, Lho, aku dadi sunan iki wis sedina kowe iki nang tutup. maling ku kan. Maling iku dhisik wong kene padha ngerti nek materi Kalijaga saka Brandal Lokajaya. Iku wis ngerti. Saiki wis tobat, wis dadi jangkepe wali ana ing rumah. Iki ora usah diutik-utik. Mbok kowe arep ngoceh kaya betet sewu. Kowe iku lho tetep dongkolane bajingan. Dongkolane maling, Apa nek dongkolane maling kelek? dongkolane maling elek. Takon. Takon apa? Dongkolan maling karo dongkolan santri. Heh. Iki nek kanggone Rama Bunang apik. Lho, kowe iki goblok kok didono mbrah. Dongkolan maling karo dongkolan santri dinggone apik dongkolan santri cung. Sampeyan sonan kok. Lho, kok goblok? Sampeyan iki ngerti dongkol apa ora? Dongkol ora ngerti. Dongkol iki apa? Dongkol yo leren ae. Kok dadi bapak kepala dusun kok dongkol? Leren dadi kepala dusun. Karek kok dongkol. Leren dadi care. Ngomong dadi maling kok dongkol. Leren. Boleh dadi maling. Ngerti nak maling ku siji larangane agama, loro larangane negara, telu iki tombo. Tobat leren oleh dadi maling, hisab jaluk ngapura karo Gusti Allah. Tafakur rina wengi ana ing masjid utawa musala. Kun fayakun Gusti Allah kersake mati. Nek ana wong mati saka tobat iki apik apa ora? Apik ah, mati tobat. Swarga apa neraka? Swarga. Maling matine mlebu swarga. Heh. Nanging beda karo dongkolan. Lho nek dongkolan santri. Sing mau ngerti agama, Heh. ngendi sing dosa, ngendi sing ora, Iya. leren mulai dadi santri. Iya. Barang wis leren maling, sobek awake maling ketemu wong desa ditepruki mati. Nek ana wong mati saka maling kabeh apa elek? Ya elek, Cung. Mlebu swarga apa neraka? Neraka. Dongkolan santri ya. Eh. Nek dongkolan maling mlebu swarga, nek dongkolan santri mlebu neraka. Lho niku apik ndi? Ngomong bopek dhewe. Sanane wong ngene lho. Apik karo elek. Iki ayo ditarekno mbrah. Ayo tarik. Ben do jajal rungono jawabane. Sawangane kok medhe-medheno to. Rungono. Bu. Nuwun sewu. Dongkolan maling karo dongkolan santreni saya pundi, Bu? Ora semau ya, Cak. Kurang cepet to piye? Dongkolan maling karo dongkolan santreni saya pundi, Bu?
Kok saiki sing jawab bocah. Dongkolan maling kali dongkolan santri ini saya pundi Pak Bu. Sampean ampun belani Sunan Mireng niku. Ampun belani Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga ini Sunan kere mboten duwe napa-napa. Ampun sampean belani. Sampean belani Sunan Kalijaga ora malah diwenehi apa-apa. Pol-pole diadiahi katok 10.000 telu. Boeman, bedane sampean belani Bonang. Sampean nengken kula hadiahi sepeda motor setunggal-setunggal. Mendhet piyambaken pati. Kinten-kinten sampean belani Sunan Kalijaga napa Bonang? Piye lah cah kok jengene wae. Sampean belani Sunan Kalijaga napa Bonang? Kalijaga napa Bonang? Jebule cah wong kene iki ora gathuk kali. Loh, tuma. Wong hadiah sepeda motor kok dipilih katok itu motor. Santri kene wong kene iki pinter-pinter. Pinter piye kok? Sebabe motor karo katok kok dipilih. Heh. Numpak motor nara katokan wae. Iya ya le. Ora kaya ketek tuwa. Piye le? Cetane kula sampean timbali wong Demak iki wonten napa? Kowe tak kon merangi lontang. Cekel. Kula kedah perang kali lho. Iya. Sunan iki damel napa? Amal ma'ruf Nahi munkar. siar Agama. nak kula ken perang wa alam kula mboten gelem. Iya le. Dadi omongan angan tak siap. Iki mung betake kowe mbangget. Ya ora apa-apa le. Kowe saiki wis pinter kok. Kowe wis dadi wali, kowe wani karo unta ora apa-apa, Het. Ora apa-apa. Yen kowe banggel ora gelem merangi lontang. Demak tanpa Kalijaga mlaku, Het. Lucu piye? Sunan dipecat iki. Pecat dah gene. Nggih mboten napa-napa. Mbok menawi kegiatan nusa kedah nglampahi ngaten. Pareng kula pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyai Sultan. Ana kahanan ngene iki yo nang dalem yo aja terus cewa empeng. Sebab aku sing nemu Said kuwi. Said kuwi tata lair nolak. Bangkel. Ning mergo dheweke iki mesti bicara dhewe. Kalijaga. Lah iki kanggo ngandhelake rasa kapitane Nyai Sultan. Tak aturi utusan prajurit menyambung ing Panti Kudus aku sing dijaga. Di Sraya dadi senopati Nyekelan. Kapan itu salah? Iko ngaturi tujuan Pati Kudus ingsun kersake kakang Jawara Sotik ingkang ganiki ingsun wisuda minangka senopati perang oleh Tembak Bintoro. Waalaikumsalam. Prajurit
Saben-saben kula cedhak yang aku ndorati pipine kebak sungging lho kapal suntut pasangganku. Monggo watri bloko kemawon. Ya, ngono berarti apa? Kudune sliramu rasakon marang pom eyang kang mangkono. Coba kaki. Sakwise sliramu mapanake pon eyang Durwati ana ing Panti Kudus. Saben dina pon eyang tansah nibakake eluh. Eluhe tansah netes sadhuwuring pipi. Kuwi jalaran pon eyang bingung. Kepengin takon kawan sliramu kaki. Perkawis punapa ya? Babakan yen Raja Majapahit iki bedah pun eyang Durwati didadekke putri boyongan. Nanging gini kaki pun eyang Durwati mapane ora ning Kasultanan Demak Bintoro. Nanging kaporo saiki sliramu mapanake pun eyang ana ing Panti Kudus kaki. Yang Ratu Kaki Kudus. pangapuntenipun ingkang ageng katuran pirsa. Parikala dumadi kang ageng bedah Majapahit. Ingkang madhep Sinapati wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula pribadi dijabar sukti. Yang Ratu Putri Boyongan kula kanthi wonten ing Demak Bintoro. Kersane Kanjeng Sultan Batak. Nanging ngatur punika ya. Kepriye kaki? Kanjeng Sultan Batam boten sunampi. Kabeh boyong wonten ing dalem Panti Kudus. Jalanan Kula ingkang jenengan bedah-bedah dari Majapahit sing nampi Putri Boyongan. Napa dirangkon anggere pedang babar pisan kuyung Jawane kaki. gak. Kudune sliramu bloko marang pun eyang. saestunipun kula tresna panjenengan tiyang Ratu Durwati. Tresna marang pun eyang.
Sri Rama Cukup Kang Mangkun.
Sinten tiyang yang Ndorowati? Menawi nawang dadi panjenengan. Menawi pengustana. Kados dening menawi ing jagat yen mondro sekarang. Citrane padang ing wanci bulan purnama. Luwih rupa kurang tandha pindho blek kencana. Kaki kudu. Yang Sliramu matur marang pun yang kang mangkono mergo sliramu duweni rasa tresna kang. saestu Kaki. Eyang ngerti senabiyeng tempungmu. Tansah ngelbono marang pun eyang. Eyang percaya yen kaki kudus tresnane laju sing batin. Kula ya kaki. Yen kaya ngono pun yang barang bakal liwat surat lawan sliramu. yang Heeh. lamun to wonten sak beten ati yang Ndorowati duweni pan untuk napa kemawon. Menawi kok saged kula badhe kita iki. Kaya mangkono kaki kudus. Mergo sithik pun yang duweni rasa welas kelawan sliramu. Kula pun yang gelem sliramu pun garwa. Sampun ya. Aja kesusu tumuk marang pun eyang. Nanging kula kepengin enggalan pisan tingkat yang Ndorowati. Saestu ya. Yen pancen kelakon besok duwe sapa saiki ya duwe sapa. Sabar iki. Aja sabar kaki. Kula sabar yang ratu. Saestu sabar. Kaki kudus. Eyang gelem sliramu pundhut garwa nanging eyang duweni panyuwun kelawan Ya sliramu. menika iki kita kesaken yang ratu. Kaya mangkono. Lagi napa? Napa sok programing Pantutus kagem yang ratu Ndorowati? Babar pisan ora kaki. Inten berlian Ora dikepenginake eyang. endahing busana oke raja Brana. Eyang wis kecukupan. Lajeng napa iki? Eyang nyuwun siji. Eyang gelem sliramu pundhut garwa nanging yang jaluk kok wayuh kaki. Barang yang mondok kok androng banget enggalengmu nggih. Yang ratu Kepriye nggih kaki kudus? pangapunten. Salah penting manah kula boten wonten ing cuk kepengin niwakaken dhateng Eyang Ratu Ndorowati. Apa? Nang mligi setunggal garwa Eyang Ratu Ndorowati. Kok malah jaluk dipun wayuh. Lho. Eyang rumangsani kok nggih yen eyang yuswane wis sepuh, apa ya bisa ngladeni sak utuhe marang sliramu? Nanging kula pun trima ya saestu. Ning ora apa-apa. Yang ratu Heeh, kaki. putri saking pundi iki pantes kita wayuh. Ora putri saka ing mancanegara ki ora. Lajeng Nanging kuwi prawan saka desa Gribek jenenge Platisari nggih. pasar bocah saking Sudipik. Bocah saka desa Gribek. Sagem ora nggih? Saestunipun kula niku boten tegel mentol. Napa nggih kalampah Eyang Ratu Ndorowati menan siang. Kula tandhingaken rupa dalu kula tandhingaken rasa lho ya. Ora dadi apa kabeh ki mau panyuwunipun eyang kok kaki. Saestu. Saestu ya. Tenan kaki. Saestu ya. Yo kok yang ki goro to nggih? Kali sliramu lho, sago apa ora? Yen ra sago, ora kakon duweni garwa pun yang Ndorowati. Kula sagoi Eyang. Sago. Eyang Ratu. Yen pancen sliramu sanggup nuruti panyuwunipun yang Ndorowati, tak ranti ora iso yen
isor. Nggih, Aku ora pengen mlebu isor. ning kula niku tiyange tanggap. Penimbang mangke sampeyan buka kalih kula. Aku ora bakal kok karo kowe. Oh, aku sing regane 7,000 derajat Celcius. Widoro. Wah, matur nuwun yen wonten. Kang Dik, Nggih, kula Kanjeng Sunan Jafar. pancen aku suwe sing ora sabedakong karo kowe. Pancen aku pengen lunggar. Kabar iki piye ing desa Kudik saiki? Matur nuwun saking palilahipun guru nggih Kanjeng Sunan. Sak sampunipun kula baiat dados tiyang Islam. Kula saniki teng Ribek santri-santri sampun maju. Kula niki mau nembe taktek-taktek damel langgar kula cet kersane resik. Apa? Ya, apa tenan kuwi? Lah, dumadaan wonten siswa saking Pantus kang supados kula marak sowan wonten ngersanipun guru Sunan Kudus nggih Jafar Sukti. Kang Dik, Nggih. yo kuwi sing tak karepake. Ora ketan keping wae wis dadi santri. Kuwi saka ing Pati Kudus nyatane sekaton. Kuwi gawe musala, langgar, kanggo penambahan para santri-santri sing padha masuk agama. Ngaten Kanjeng Sunan. Nah yo coba pikir santai wae. Kok nganti awakmu guru iki mikir apa? Jane niku ngantos awake kula guru. Mergo kula niki santri anyar-anyaran nindakake rukune Islam poso sesasipun. Kowe iku nggih. kowe iku Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Ngene ya, ngene. Nggih. Kula niku kaget lho Kanjeng Sunan. Kok ngantos kula karoyo-royo tinimbalan minggah wonten Panti Kudus. Napa guru menika badhe paring THR kula menika? THR Nggih. itu kitab suci karo hadis. Wah, matur nuwun. Boten ning gone Gribek sinau. Wah, nggih, nggih. Duwe Karep kula nggih mboten. duwe. Ora kok minta saknam dhewe. Ngene, Nggih. aku arep kandha karo kowe. Tenane sakwisaku boyong iki boyongan saka Majapahit. Yang Ratu Ndorowati. Ning kula krumusa kajoderan. Ndak karepe pinangka dadi bojoku ora gelem. Boten kersa lah sampeyan iku yen ngripe kalih wanita niku kasar menawi. Wong Sunan ya halus. Tak iming-imingi biare jagat kaendhalane kahanan ora Pati Kudus. Inten brilian sang barang bae lagi batine. Nek barang pangsulan karo aku. Tak pojoke yang aku. Engko sagok gelem dadi bojoku nanging duwene njaluk. Wah niku nggih pun umrah yen wong wedok ditresnani wong lanang gadah panyuwun niku nggih pun lumrah. Nanging ora kurang-kurang. Monggo saisining Pati Kudus. Ndak taoske yang aku ora. Lajeng wae ora gelem. Lajeng panyuwunipun Jaluk diwayo. wah sampeyan niki kok malah Kowe tenan. kula niki nembe krungu sepisan iki. Napa nggih enten wong wedok dipek bojo kok malah njaluk diwayu. Tak iku wae. Sing aku itu nanging diwacikan. Bocah wadon sing pantes tak payu. Bocah saka Kudik sing jenenge Mlati Sari. Bocah wadon niku saking
desa Nggih. Namine Meladisari. Kowe aja iki tenan iki. Sampeyan Upamane kowe ngerti mongko kowe telanggane usul iki. Sopo sak Meladisari iki? Anake sapa? Tembung tuane. Sapa gelem dadi bojoku? Tak gawe hormat tingkat itu. Iya, Kowe tenan. napa saestu? Bener. Nek Meladisari niku malah boten kok namung kenal. Saben dinten niku uripe nggih saged kalih kula. Kowe tenan. Nggih, Iki bang kebenaran. Nek ngono kowe bloko wae kenane Meladisari. tepanipun Meladisari niku anak kula piyambak. Anak cewek. Nggih, nggih. Sampeyan niku kok boten Bu. Aku kok ora percaya. Lho, napa kula niku nate goroh kalih guru. Kula niku dadi wong niku senengane blak utang, blak suto, ora tau nganggo tedeng aling-aling kula. Meladisari iki ujaran para Kanoman. Dadi kidungane bocah-bocah. Kembang desa ing Blitik. Ayune iki kok dene widodari. Lho, rupamu kebaru iki kok jarak ayu. Napa melih sampean ragumun? Wong kula niku inggih gumun dhewe. Wong kula nek ngilu rupaku ngene, lho anake kula niku bebasan diadat dipelan dadi kalih Jagat sing separo kanggo wong sajagat ayu, Separo. sing separo kanggo anake kula dhewe. kuwi tenan. Nggih saestu. Tenan. Nggih. Yen ngono aku njaluk anak Meladisari gelem tak payu dadi bojoku. Meladisari pendengan ampun patos. Mangke niku garapane kula. Umpama kok mangke ditapek kula sing ngrekodaya. Tenan. Nggih. Yen ngono aku pasrah karo kowe. Kowe mau melekan jowo sapa? Kowe pati aku. Kowe gowo kuwi sakjane ya. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rontang